banget mau. Ya mesti kene lah masan dhuwure ya. Bang Sutomo. Kang Gareng. Gondal gandul ki akeh lho, cok. Gondal gandul ora sarungan. Tak pikir-pikir lah apa nggih? Cendrongan. Cendrongan. Oh pripun? Gondal gandul burung rampung, Mas. Iya. Apa terlalu sayang nyanyi Siki? Terlalu sayang gondal gandul, gondal gandul. Iya, gondal gandul lah bahasa terlalu sayang ya, Reng. Ki ora sing weruh, Mbok. Lanjut ya, Reng. Iya, iya. Apa ya? Iya. Marahi? Oh, gue. Lah, lah, kenal orang pas. Orang kena, Reng. Gareng gak bani sameran orang kena. Aku ora tau gawa. Anu kadang-kadang kegawa dewek. Anu hilap. Gondal gandul anakku ping, ya Mas ya, iki ana antingan. Gondal gandul sing kagawa, kuwi apa? Iku kunci tembok rondo. Glosor ya, Reng.